Assalamualaikum bocah-bocah, sugeng enjing. Ketemu maneh ing channele Bu Evi. Kepriye kabare? Api-api wae to. Muga-muga kowe tetep sehat lan semangat sinau yo. Ayo saiki sinau bebarengan gladen wulangan loro, kemi nggunakake energi. Sadurunge sinau, dicepakake dhisik buku lan piranti nulise yo. Lan ojo lali ndonga dhisik supaya ilmu sing kok tampa akeh mubangate. Ayo sinau bebarengan, kanti semangat. Coba gatekno pitakon-pitakon iki lan wangsulana sing pati tes kanti milih siji wangsulan sing paling bener. Nomor siji, kita kudu gemi energi supaya ora kentekan. Tembung gemi tegese yaiku A. Awet, B. Boros, C. Utuh, D. Irit. Nomor loro, bensin, pertalit, pertamak, lan batu bara iku kalebu energi kang diasilake dening A. Pabrik, B. Bumi, C. Manungsa, D. Oman. Nomor telu, pacelaton tegese A. Beda karo percakapan utawa dialog ing bahasa Indonesia. B. Ing bahasa Indonesia diarani drama utawa teater. C. Pangudo rasane pawongan ngenani sawenehe bab. D. Rembukane wong loro utawa luweh ngenani sawenehe bab. Nomor 4. Miturut unggah-ungguh utawa unduh-usuk, basa Jawa kaperang dadi loro, yaiku A. Ngoko lugu lan ngoko alus, B. Krama lugu lan krama alus, C. Basa ngoko lan basa krama, D. Krama lugu lan krama inggil. Nomor 5. Pacelatone bocah marang wong tuwa nggunakake basa A. Ngoko lugu, B. Ngoko alus, C. Krama lugu, D. Krama alus. Nomor 6. Pacelatone batur marang juragan nggunakake basa A. Ngoko lugu, B. Ngoko alus, C. Krama lugu, D. Krama alus. Nomor 7. Gatekno pacelaton antarane Bu Dewi lan Surti. Surti, kowe arep nyang ngendi? Ukara kang trep kanggo jangkepi pacelaton ing dhuwur yaiku A. Nyang omahe Bude, B. Dateng dalemipun Bude, C. Nyang griyane Bude, D. Tindak griyane Bude. Nomor 8. Bude bade ... pundi? Tembung kang trep kanggo jangkepi ukara kasebut yaiku A. Tindak, B. Lungo, C. Kesah, D. Wangsul. Nomor 9. Salah sawijine titikan teks pacelaton yaiku A. Katulis kanthi wujud dialog utawa imbal wacana, B. Menggunakake ukara cerita, C. Diperagani dening pawongan siji, D. Gunakake ukara sing ngombrowara. Nomor 10. Bapak mundut jajan kanggo Bima lan Rini. Ukara kasebut nggunakake basa A. Ngoko lugu, B. Ngoko alus, C. Krama lugu, D. Krama alus. Jodhokno tembung ragam krama ing kolom sisih kiwa karo tembung ragam ngoko ing kolom sisih tengen kanthi nulis aksara ing papan kang sumadyo. Gatekno ya.
Saiki wangsulana kanthi patitis ya. Nomor 1. Wenehana tulodo tumindak sing nuduhake pakerti gemi nggunakake energi. Tulodo tumindak sing nuduhake pakerti gemi nggunakake energi kayata numpak sepeda, mlaku, mateni lampu yen wis awan, mateni TV yen ora ditonton. Nomor 2, aran ana titikane teks pacelaton loro wae ya. Teks pacelaton iku duwe titikan, 1 katulis kanthi wujud dialog, 2 nggunakake ukara kandha, 3 isine pengajak lan panerang, 4 cacahing paraga loro utawa luwih, lan 5 nggunakake ukara cekak aos. Nomor 3, wong Jawa yen nindakake pacelaton nggunakake basa apa? Wong Jawa yen nindakake pacelaton nggunakake basa Ngoko lan basa Kromo. Nomor 4. Aran ana trap-trapane nulis teks pacelaton. Loro wae ya. Trap-trapan nyusun teks pacelaton yaiku nemtokake tema, golek informasi babakan sing ana sambung rapete karo tema sing dipilih, serta nemtokake cacahing pawongan sing melu omong-omongan ing pacelaton. Nomor 5. Jangkep ana teks pacelaton iki. Bocah-bocah, wis semono wae ya video gladen ulangan loro dina iki. Muga-muga akeh mpangate. Kita ketemu maneh ing ulangan sabanjure. Matur nuwun. Wassalamualaikum.